Netherlands Audio Visual. Hawane panas ya Allah. Kemarin ngombe apa ya mikir seger. Kemarin kok malah minta ngombe. Apa iki seger gak? Jadi seger tak pucuk. Teh pucuk harum jumuk godhong saka pucuk godhong teh kanggo ngentukake kualitas rasa teh sing paling apik. Selain iku, teh pucuk harum kasebut minuman sing praktis sing duweni label halal. Produksine teh pucuk harum nganggo teknologi sing canggih lan ora nggawe bahan pengawet nanging teh pucuk iso tahan sampai setahun. Teh pucuk harum rasa teh terbaik ana nek pucuke.